Masak apa yuk? Arep masak gedean iki aku. Bumbune wis tak cepaki kabeh. Saiki kari bawang putih, bawang merah ditumis. Diudak-udak, cemplungi salam, laos, godhong jeruk. Nah, nek wis diudak-udak meneh. Nek wis dicemplungi lombok abang, lombok rawit ya cemplungi sisan. Diudak-udak, tambahi mrica bubuk, sithik wae, bawang putih. Terus saus tiramnya aku nganggo 2 wadah soalnya sing dimasak akeh. Terus tumbar bubuk sithik, wis diudak-udak wae. Aja lali dibumboni ana uyah, penyedap, gula pasir wae. Nganggo gula abang ya ora apa-apa. Tambahi kecap sithik, diudak-udak. Nek wis camplungi rese ben rada sedep ambune. Tambahi banyu engko ndak gosong. Nah, iki bintang utamane kembang kates. Wis dicemplungke ku kembang kates wis tak godhog sithik. Lho, ngantek kangelan to ling udak. Soale wajane ora terlalu gede. Nek wis dinengke wae. Wis mateng le masak rasa suwe-suwe soalnya makan wis digodhog dadi wis mateng.